Pantai Tambakrejo, pantai ingkang wonten ing Desa Tambakrejo, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar menika sampun kondang tumugi pundi-pundi. Kawontenanipun ritual taunan larung sesaji ugi nambahi kaendahanipun Pantai Tambakrejo. Benten kalih taun-taun saderengipun, taun menika Pantai Tambakrejo ketawis sepen amargi wonten COVID-19. Kebijakan saking pemerintah kagem medhot penularan COVID-19 wonten ing Kabupaten Blitar, dampakipun langsung dirasakaken inggih punika mandhapipun jumlah kunjungan wisatawan wonten ing Pantai Tambakrejo. Rumiyin tahun 1800 31 niku dipun wontenaken larung sesaji. Sasampunipun niku dipun terusaken tahun 1838 niku dipun kegiatakan larung sesaji wonten ing desa ing Pantai Tambakrejo. Ngantos sakmenika akhiripun mengembang dados mengembang wisata Desa Tambakrejo, Pantai Tambakrejo. Rumiyin ingkang buka nggih menika Bapak Atmo Wijaya lan dibantu Mbah Nursali. Kalian nggih niko Mbah Conomo. Tak rajengipun niku wisata Tambakrejo niku mboten namung Pantai Tambakrejo, tapi wonten malih wonten Pasetran Gondomayit. Pasetran Gondomayit memang rumiyin niku alas belantara. Sak tamunipun niku antenipun dipunamakaken Pasetran Gondomayit. Critanipun para sesepuh rumiyin niku setiap hari niku berbau mayit, mangkane mula niku dipun namekaken nggih niku Pasetran Gondomayit. Lan lajengipun niku tasik alas lan salajengipun dipun garap kalian warga niku dados tetegilan. Dipun tanemi lajengipun pada tahun 2016 tanggal 6 bulan 10 niku dipun buka dados wisata. Ngantos sak menika lajengipun perjalananipun pun wisata sak derengipun wonten COVID niku nggih saged rame, saged lancar, tiang dolan nggih kathah. Krana niki sampun wontenipun COVID kurang lebih setunggal tahun niki nggih tasik panggah wonten tiang dolan, tapi sampun berkurang. Napa malih niki kalih pemerintah dipun wontenaken program nggih menika tetep pakai 3M nggih menika, pakai masker, jaga jarak lan cuci tangan. Niku warga nggih sampun nyadari sedaya. Krana sedaya menika nyuwun kawirjengan, nyuwun keselamatan dados kawontenanipun pemerintah lan kawontenanipun negara ingkang kados ngeten niki. Warga mengharapkan mugi-mugi sedaya kemawon napa ingkang dados napa menika wontenipun COVID menika mugi-mugi enggal musnah, enggal hilang, rakyat saged bekerja kados ingkang rumiyin-rumiyin. Sebab wonten wisata niki nggih wonten, tapi mboten kados biasanipun. Mas yo tiyang sadean nggih tasik wonten, tapi nggih namung sekedar bab sedaya ini buatan ditutup plek buatan sedaya menika pados tandang lan pangan. Nggih mugi-mugi kawontenan niki napa programipun pemerintah menika kalih sing kuwasa niku dipun kabulaken. Mugi-mugi wontenipun corona lan COVID niku enggal ilang, saged masyarakat saged tentrem ayem kados biasanipun.
Benten kalian wisata, pertanian wonten ing Desa Tambakrejo ketawis sae. Taneman polowijo khususipun pantun, taun menika sae, aslipun ugi kathah. Senajan boten terdampak langsung COVID-19, pertanian menika ugi wonten masalah-masalah ingkang dipun adepi. Inggih menika homotikus ingkang ngantos sak menika dereng wonten obatipun. Pindah, kawula ngaturaken matur sembah nuwun sanget dumateng sedaya para petani wonten ing dusun Tambakrejo bilih. Alhamdulillah wonten ing taun punika pertanianun khususipun polowijo pantun langkung sae amargi punapa petani Tambakrejo sak menika anggenipun nanem, sak derengipun nanem menika mujudaken raos syukuripun dumateng Gusti ngawontenaken sedekah bumi utawi buka sawah niko awalipun. Lajeng sak bibaripun mekaten, alhamdulillah kranten wonten Desa Tambakrejo menika sampun terbentuk kelompok-kelompok tani ingkang dibimbing kalian Bapak PPL ugi Dinas Pertanian Kabupaten Blitar, sehingga kaum petani wonten ing dusun Tambakrejo menika anggenipun nanem polowijo utawi perkebunan, alhamdulillah sae. Ugi kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget dumateng Dinas Pertanian amargi sampun ngawon maringi beberapa bantuan, baik bantuan benih ugi berupa bangunan sauran-sauran, sehingga saged mendukung anggenipun kaum petani khususipun polowijo pantun langkung sae wonten ing taun punika. Senaosa mekaten kawula atas nami saking perangkat Desa Tambakrejo ugi nyuwun dumateng Dinas Pertanian khususipun Kabupaten Blitar amargi wonten ing wekdal utawi taun punika kados hama menika kathah khususipun tikus. Kula nyuwun dumateng Dinas Pertanian Kabupaten Blitar berkaitan kalian hama tikus amargi hama tikus punika mboten namung nyerang wonten polowijo pantun, nanging ugi menyerang dumateng polowijo jagung ugi perkebunan tebu. Pramila saking menika kedadosan-kedadosan ingkang kados mekaten kawula nyuwun dumateng Dinas Pertanian Kabupaten Blitar, baik penyuluhan utawi pembimbingan ataupun mungkin bahkan bantuan-bantuan berkaitan kalian hama tikus agar supaya saged berkurang. Sepindah niku kalihipun sejatosipun masyarakat ugi petani lan ugi kelompok niku sudah berupaya supados hama tikus menika berkurang. Nanging kenyataanipun ngantos supenika hama tikus menika taksih menyerang taneman baik polowijo ugi perkebunan tebu. Mewakili petugas Joko Tirto nyuwun dumateng Dinas Pertanian Kabupaten Blitar saged maringi bantuan arupi saluran utawi irigasi ugi dam. Amargi mekaten kranten saumpami wonten irigasi utawi saluran ugi dam, insyaallah pertanian polowijo kusumpan pantun wonten ing dusun Tambakrejo yakin seyakin-yakinnya saged meningkatkan produksi hasil panen